bingung rasake jaman saiki roh patrape para muda-mudi sing wis tuwa uga emoh keri kuping irung padha ditindiki jroning atiku ra iso mikir yen weruh rambut padha disemir najan gak macem ning ra kuwatir diarani kaya londo kentir aduh Gusti nganggo jilbab kaya santri jebul ora tau ngaji aduh Gusti nganggo peci kaya kyai laguane rambut jaji aku bingung duh Gusti aku bingung dunya iki duh Gusti akeh wong pengung ora beda sing menang karo ning panggung do keblinger kaya uwong mendem gadung aku bingung duh Gusti tambah bingung dunya iki duh Gusti akeh wong gemlung tiwas mikir awakku kaya wong linglung bisa-bisa aku malah kaya dilung nyu tahun Pelangi 81 musiknya rakyat sejati Kusuma Audio maklernya Indonesia sedih atiku ora karuan cah saiki dorang duwe sopan seneng lematur ugal-ugalan jare emoh ketinggalan zaman opo maneh yen ana tontonan mesti dadi ajange tawuran bangga yen diarani jagoan ning nangis yen wis mlebu tahanan aduh Gusti kuping irung ditindiki ben diarani wong seni aduh Gusti rambut padha disemiri ning rupane rambut jaji aku bingung duh Gusti aku bingung dunya iki duh Gusti akeh wong pengung ora beda sing menang karo ning panggung Joko blinger kaya uwong mendem gadung aku bingung duh Gusti tambah bingung dunya iki duh Gusti akeh wong gemlung ora mikir awakku kaya wong linglung bisa-bisa aku malah kaya bilung